Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Amin. Dumateng sagunging para sesepuh, bini sepuh aji sepuh ingkang para ing pamawas saha nedha ing pitutur. Dumateng para alim, para ulama, saha para kiai ingkang tansah kita tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu bagya mulya. Panjenenganipun ingkang hamangka gati inggih menika Bapak Purnomo sekalian garwa Ibu Nur Aisyah sak keluarga saha sak kalawangsa. Dumateng para bapak miwah para ibu sumrambah, para kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang sampun nampi pakurmatan. Mugi kita tansah nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring kanugrahan kawelasan, kesehatan saha keselamatan sehingga ing dalu punika panjenengan dika sami dalah kula sak rombongan garwangan warga utama saged sowan rawuh wonten ing dalemipun Bapak Purnomo kanthi wilujeng kalih sedherek sambikala. Amin. Saha selawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggaling nabilan rasul ingkang badhe paring pengayoman, paring pitulungan ing bijang wonten dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh
Sapara lenggah ingkang dahat kinurmatan. Ing dalu punika kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan dika sami mangku jejibahan saking panjenenganipun Bapak Purnomo sekalian garwa badhe ngaturaken dongeng utawi cariyos pangruwatan putra jaler kekalih kawestan uger lawak. Pramila ing dalu punika cariyos utawi dongeng pangruwatan ing mangke ambek bilih anggenipun badhe ngaturaken cariyos dongeng wonten kekiranganipun bab anta basa anta wicana saha tindak tanduk saha sugih mbok menawi boten saged ngresepaken wonten ing malah panjenengan rika sedaya kula pinangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Purnomo ugi duta saraya saking rombongan warga utama kula nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang ageng. Pramila ing dal punika sampun ngancik titi laksana inggih punika ngancik dedeningan utawi cariyos ing dalu punika ingkang badhe dipun wedharaken kadang kawula pentul dumateng kadang para pentul wekdal saha sasana sumangga kawula aturaken. Namung saderengipun kula badhe dedungaken utawi bikak cariyos rene menika tesih kalebet kulan sawang utawi diteryadi pramila sedaya rombongan barengan warga utama nyuwun minal izin wal faizin maaf lahir batin. Mriki sedaya kula sampun dipun ngendikake kakang cepet sampun cetha gambar titis tetas pas anggenipun mutarake ing dalu kepasi dina malem Senin wage kirang tabuh setengah 9 menika mriki kula saribet kangge Lestari pentul kalian tembel. Cuma toto jebule wonten sakandhapipun tlatah keramat agung binatur badhe ngaturaken bikak menika aipipun Bapak Purnomo kiyambakipun keluargaan menika diparingi momongan dhateng Gusti Allah Subhanahu kalih kacahipun jaler miwah jaler. Miturut jari para winasis para guru para pinter putra-putra jaler-jaler menika nandhasipun boten sanes uger-uger lawan nggih Joko Satu. Pramila mriki sampun pas. Menawi atur kula mangke lepat sedaya anggen punika adani ruwatan. Beten-beten anggen ngecakaken nang turganipun sami. Manunggah nyawiji sami anggrat bisa sedane putra ingkang dipun mangke ing bagian benjangipun dados putra ingkang saleh-saleh amin. Amin. Kejawi saking mriku Bapak lan Ibu, Bapak Purnomo lan Ibu Kumerah menika nggih badhe menika nitanaken utawi nitanaken ingkang putra Namastupi Sakti Yahudan Wabi menika ditananipun durawai jang-jang menika tabuh kirangga tabuh 8 ngantos sakroning dinten jam menika mugi kanthi slamet boten alangan setunggalipun putra ing dipun tetakaken enggal-enggal matur saged wangsul wonten di bangku pawulangan kraton ki atanipun tesih negeri-negeripun tiyang belajar pun sepaten mawon. Mriki diarani Bathara Kala Wauni. Lho kita sampun ngertos dedongengan Bapak Karuwatan. Sing dite Bathara Kala sematen iku boten tegese anake manusa. Titis saking Gunung Srandil. Dek alika sematen mriku bengkahe Gunung Srandil dudune kewan loro gajah putih macan putih. Ing mriku gajah putih macan putih wujude kewan iso tata jalma ngomong dene manusa lumrah goleki wong tuane. Goleki wong tuane kepanggat kalian begawan api moyo wonten sak isore Gunung Srandil. Tanget menawi bapak lan simboke gajah putih macan putih, gajah putih macan putih diparingi wangsulan dhateng begawan api moyo nek kowe iki ora anake manusa ger gajah putih macan putih. Kowe nek iku semono judulmu kae
Dewa kami joy barang kamu ada setro dulu maju benar semono. Dong piye? Kamu dewa kami joy ngalah setro dulu maju kae kabeh. Ora nopo duwe nyekel. Ngamu dewa kami joy. Ning ora salah saji wong loro sing wani nyekel. Ijono sing wani nyekel marang Dewa Kami Jaya. Semono kae sing ora yo sing wani nyekel mung betul karo teko saka negara Mesir. Dadi wong saka manca negara. Sebab dhekne dipandel telu cacat. Apa kabeh ngandel telu cacat? Sira dikono dhewe petik dilungguh guling lanjang sura mesur sura sing telu kudisan. Oh, kaya ngono. Telu pinggir jandre betul karo temen kae dicakake. Reti dan dewa kami jo nyamune kaya ngono. Banjur ditawani saka telu cacahe. Banjur dheweke rasa lupa dayane kaya kekuatan apa. Oh, abis dheweke kalah to karo Pandhawa. Mesti dheweke kalah. Sawise kalah, dewa kami Jaya njaluk ngapura njaluk urip karo Pandhawa. Nek kowe iki wujudmu kegilani kaya ngene dewa kami Jaya. Kok kepengin urip, kepengin tak pangapura ya tak turuti sebab wong duwe pangapura ngono bakal gede kang dadi ganjaran sedadan kleru kaya apa nalika semono ning kaujatan iki kowe wis anut apa referentaku ya bakal tak turuti kowe tak uripi kabeh andamu ya tak uripi kabeh nek kok sok balene gembong kami Jaya nek kaujatan kaya kowe kuwi besok mbok menawa lakon dadi jane zaman anak putune bapak dadi duka anggone bebrayan tak kira ora padha jublek ora padha tentrem sebab kadedayamu kaya ngono mung dinemu dhewe wae gedeyane dewa kami Jaya dewa gedhe Jaya penuh Bener. mulai dina iki kowe kudu anut aku Gele-gele mulai dina iki nganti akhire delan taun ana windono ana jengati kok lali-lali paweli dilanono jeneng dewa kami Jaya sebab aku mau kusuk kuatir mbok lakon dadi jane jaman iki jeneng ora tak jegake dewa kami Jaya nek tak tambah sesilih Radek Bathara Kala Dewa Kami Jaya sakwise diwijingen Bathara Kala. Apa ya diwene gelem lan trimo to? Bathara Kala gelap caita gelem Heeh. nek dipikir kena bengi-bengi rino Bathara Kala jebul duwe panyuwun duwe kebono Payune lan bebanane wujude apa to? betul atur sawise jenengku kok oleh Bathara Kala gelap sayu tu aku gelem makan ning gedhe cilik itu aku duwe panyuwun Oh, kaya ngono. panyuwunku rino bengi-bengi rino subuh aku darahku pakan nasi tak jaluk ora liya wong titisih pepadan ibu wong rusak Heeh. ning senajan abot kaya apa payu Bathara Kala Piye? pentul antepun nalika semono ora bakal kabutan Oh iya. diparingi nek diatur diakal Lah tene ngakak piye to? ya najan abot kaya Bathara Kala payu bakal tau cuti kowe bakal tak paringi musoke cacahe 12 cacat tak bagi 2 perangan Oh, wis dibagi rong perangan. Sing sak perangan, sing sak perangan 5 sing rong perangan. sing 2 perangan 7 Lah, 5 karo 7 manggon ning opo to? sing 5 manggon pasaran sing 7 manggon on ing dina Oh, dadi kaya ngono. mula ringkesane kena diarani dinten 7 pengenan gangsa Heeh. mula kakek ini Bathara Kala dieling-eling mbok menawa ing besok lakon dadi rejane jaman akeh wong padha makan tegese akeh padha mau nek nganti nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten 7 pengenan gangsa Mergo dongenge biyen kaya kaya ngono sak banjure to. sawise kaya ngono Bang Bathara Kala njaluk dununge njaluk jelase sing 5 dununge apa sing 7 dununge apa ya semoga pentul karo tepung kabutan ora bakal bisa dunungake kanthi jelas sebab iku dadi wadine pentul sing baku Bathara Kala tegese aku ora kok selak bebasan hidupku tak lepas tak dilatih ora mau bedek aku bakal semoyo besoknya tutup titi wajib jam dina lan tahun saksi bakal tahun
bapak. Mulut dijenengan lho. Sing wis diluwat kae to tandane. Omah pojok papat ana janure kuning pating brandi. Oh kaya ngono. Kaping pindho benang lawe lan bola-bol disikirae komalan karas. Teges kae di Purwakala utawa diluwat kok jepisan sarwane. Oh dadi kaya ngono. Jadi koyo Terus sak banjure meneh, Bro. nek kanthi kuwi isin ora anggere petul karo tepeng kuwi sadang kalpun marpasari bodho kan aja sok sing baku dina iki kowe takon bali nang papanu meneh tunggono entenono taunono windono nek nganti nandang suketo 12 tahun ada suket kabeh kae durung-durung menapa gawe ning kae wis diwat aja kesan pertama bali papan Jenengan kaya ngono. sakwise bali papane meneh betara kala Iya. rumangsa pentul karo tepung kaya wis rumangsa adem pikire seneng Seneng wis padang penggali. wis ora ana musuhe kok Heeh. ning semono kae Iya. adane pentul karo tepung saka negara Mesir kae saben dinane nek ana penjak gater-gater kaya ngene adane kaya ngono Oh dadi kaya ngono. ya Assalamualaikum Mulane wong tuwa biyen iki anjen nek gawe sanepa ana kasunyatan. ana kasunyatane ana Zaman biyen nek ana perenjak ganter-ganter ning sisih kiwa tengene ning omah, sedina rong dina mesti arep ana tamu. ya nyatane Ning kasunyatane bengi-bengi iki karoyo-royo ana tamu sing rawuh ana ing rompoke tembang. Lah saiki ditekoni to wong kancing kowe karo aku durung tepalan durung ngerti apa sing dadi karepane. tak kira ya pacaran lagi dadi sebab karo ya bengi koyo ngene peteng koyo ngene kok dirobok tak kira dheweke ndi perlu kowe lanang Tak takonane. takoni Mbak Wong iki rene jenom. Nyuwun dalem sewu Mas. Ya. Namine jenengan sinten? Purnomo. Oh, Purnomo. Oh, tuku basa kono. Purnomo. Wah. Dalu-dalu karoyo-royo rawuh wonten ing rompokipun pentul tembang wonten wiganti napa Mas Purnomo. Nah, Wong tuwa. nyuwun tulung napa? Jeng ruah putra kula. Putrane pinten Mas Pur? Kalih Lanang wedok napa wedok lanang? lanang-lanang. Oh, jaler-jaler. Terus jenengan iki saking pundi? Nah, Karanganyar Payaman. oh karangan Payaman di putra kalih nyuwun tulung parikedah kedua pasukertane putra-putra panjenengan kekalih. Nggih. Namine sinten namine putrane? Namine Lutfi Saki Yajawati kalih Adiba Fabian Rafa Fakji. Wah, jenenge wangi ngentekno KTP iki tulisane duwu iki. Aja kaya pentul iki jenenge anake Sukro. Ah, kaya sponsor kacang atom. Jenenge kok wangi. Nggih, Mas Pur. Rene dalu-dalu panjenengan kok rawuh wonten ing rompokipun tembang badhe nyuwun tulung ruwat putra-putra panjenengan. Nggih, kula tampi menapa ingkang dados atur panjenengan lan panjaga panjenengan. Nggih, sakmenika wekdal putra-putra kekalih panjenengan menika sampun dipun tampi pentul tembang ateges sawetara niki putra-putra panjenengan dadi anake pentul tembang. Mangkene bubaripun panuwatan putra-putra panjenengan badhe kula wangsulaken malih nggih to. Mangke jenengan nggih mriki malih mergo wonten syarat lan sarana ingkang badhe dipun aturaken. Nggih. Training menika kula sampun cetolan gamblang panjenengan monggo kula aturi wangsul wonten ing dalem. Monggo. Ini dong, Rene ke karo aku senopo jejibahan karo Mas Purno. Ya toh, kowe ra wis dulu dhewe wis ngerti. wis ngomong dhewe ra nyelah Yen anake lanang loro. Ateges kudu berlawan lan Joko Sabdo. Mula kanggo mawekani supaya bisa nyingkirake sengkala-sengkala sing arep ganggu gawe marang putrane Pak Purnomo,
kowe karo aku kudu gawe cara. Gawe cara. Aja nganti sing karo ngerti nek sejatine kowe karo aku iki pentul kaya. Kowe lan aku kudu gawe jeneng samaran. Ya toh, supaya rapi nek kowe Benane pengelolaan. Begini rene jenengku asli bedong, tapi jeneng samaran ya iku Kaki Legeye. Kaki Legeye. Sing aku tembung gawe jeneng samaran Nini Legeye. Sing gawe jeneng samaran aja ngomongake karo aku lan kowe. Ya terus apa meneh? Lah iki sawetara putramu loro iki kudu diparingi jeneng samaran. Samaran iki supaya sekolah rati. Ora ati terus budal Sekerto ya. Nah, iki rene anak-anak kakung kalih sing sepindah menika adik Lufi Saki Yaidan Wafi diwehi jeneng samaran Joko Jagur. Sing kaping pindhone adik Adiba Fadian Rafasya Fadlil diwehi jeneng samaran Kaki Jagur. Joko Jagur Kaki Jagur. Lah, rene iki adat Jawa. Iki adat kejalan. Kowe karo aku sakabeh para kawula iki Jawa. Iku samestine iki duwe sedulur papat sing darani Supya Amarah Marang karo aku. Iku sing kersa budi lan rina sing jangkung jiwa ragane Manusa sampe aku lan sakabehane para kawula ing tanah Jawa. Jari nek wonten dhewe ngarani Kakang Kawah Adiayari. Sing bareng lair sewengi kalamun sedina yo bareng lair sedina. Mulane sedulure papat 5 wujud manunggal. Kudu dipanunggal. Orang bisa saka jiwa lan raga. Ayo padha diundang ning papan kene supaya dheweke ngerti nek sedulure nang lagi nandhang sapa. Oh, kaya Rek ning iki kakek sing bisa ngrawuhake kadang Joko Jagur karo Kaki Jagur. Iki kowe ayo padha meminta marang kersane Gusti Allah Taala supaya bisa jedulake sedulure Coba kan jadi betul rai sama. Dan pada benar ini sebab sedulurnya itu was Joko Jagur Kaki Jagur kau wujudane yaitu bisa manggil mau putra manggil. kaya ngono. Dil apa iso? Ning dina iki pasti dina malam Senin lagi. Iya. Sing supaya panjenengane kok dene kesulurah iso ngomong tak takon. Ayo, rewan-rewan oke. Ya kau nurun parane karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedekah 10 kutu. Mandeng butuke grona wilayah babaan dosa. Napas nukul kadul cekeman abal kapitul nekake diwene Joko Jagur Kaki Jagur. Amarah, halo amah, Supya, wong ora dudul kok ya yo. Kelintang
kiri. Aku jalu ala biala jalu ujung. Nek busangane anyar-anyar katon rapi-rapi Rapi-rapi. Aku ki ora gumun. Lho gumune Ora gumun. ora gumun. Dan apike ngono ora gumun. Ala teh menteri lunas. Fitri ora iku dibayar badhe. Ayo. Menteri urung lunas saya juga kanggo bodoh. Apa-apa. Nek ditarik menteri delik. Nah, Ayo cek ngono rek, ora dites kaya. saiki ngene kaki sawise rawoe ada dulure papat limuju joget jagur karo kaki jagur wis padha cumampakan derone papan kene banjur kok kene pakaryan apa Kudune saurane tak paringi gawean utama. kaki pakaryan Takonane. Wah, sikile ora iku sapa itu. Wah, nyakar-nyakar kaya cakar bebek. Ya wis sing apa ae sing baku bisa ngomong kaya gini musul. Ya ramah-ramah masih piala iki rumah enak. Buat lu malah wis. Top. oh malah kaget iki piye lu Ayo malah kaya ngadan. Pakai bungae. Sebabnya bisa betul kamu iku jenenge bocah sing sopan ngerti unggah-ungguh ki bareng-bareng ateges sopan Ya, dina iki gak ngepasi dina malam Senin lagi kurang tabuh songo. Kowe tak ana tak sore kan Gusti Allah wujudku bisa teko, wujudmu ya koyo dene Nasrullah. Aku matur nuwun bunga sing tanpa. Kabeh keparing Gusti Allah sekane nyatane bisa kawujudan dadi Nasrullah. Dina iki tak istilah tak mangan wareg enak ora. Tak ganti sandang sing anyar tak salini ya ora. Wong dina iki widate ana nggih. Kaki legere ngundang kowe badhe arep takon kawe. Pitakoni kaki legere iki jawab kati mudur. Nek yo nek ora, nek saku-saku nek ora saku kondo ora saku. Sebab iki widate sing dudu sembarangan. Wah, jere kadang warung si Joko Jagur jagur kae bocah yo kandang ketok ya. Kowe tak takoni kowe masa niset dulur aku si Joko Jagur kaki jagur. Duwe. Di ini pawongane. Nek kowe tondo-tondo duweni seduluran. Ya, di bener apa ora? Waduh, pelakune kok telak-tok. Ndak. Lupa Purnomo. iku jenenge bocah sing apik lakune aku ya Ngerti jebule. Wah, kaki legeye lho aku nek nyawang lakonane iki malah gumun kaya apa rek? malah kaya wong diloro ayan omah Kalau dia ayah, untul apa ngajak iwak? ha iku rak kowe kuntule wis iki pakaryan kaki Wis legeye apa wae sing baku pitakon aku iki jakat iki. Nek kowe ngakoni dulur, anom si Joko Jakarta jaket mongko kadang manung kowe nang sekretariat kena diarani dadi sengkerane sengkala bocah uger-uger bisa uwal selamat kanthi dina iki nek ora kok rewangi sebab kowe kadang tuwa sing ditampa tamu dihormati saben penanggalan tekan saben petone iki dihormati nyatane kowe saben petone dihormati ora ketan bubur rabang rongler ora ketan jadah pasar titir ora ketan segondok ora segwandok ya najan apa kabeh menghormati kowe kabeh dina iki kadang malam kowe wis keton nang singgo njaluk kula karepe jaganing kanthi tertib kanthi selamat aja nganti ana sambikala sing bakal ora anggerane bocah kadang menawa jagane kanthi tertib uga omah pojok papate jagane lu duwe bocah loro ganti karo kiwa tengene nek kanthi ana apa-apa sajak jenenge cekel nek wani sapa sing arep gawe kadang ngono ya nah kula iki diwacani temenan nek kaya ngono ora kesuwen gagah ditindakno pangkat dhewe ayo la ilaha illallah la ilaha illallah Oh
wis padha cemopak jaga omah aja papat ateges jaga bumi klarase bocah loro Oh iya. rene iki ngene kakek ya Piye. aja enak kabeh nak dumeh ijek bodo Oh ngono. wis pirang-pirang dina kowe tengok-tengok ning omah ora nyambut gawe Terus ora entuk guna kaya kamangka iki dina kowe wis duweni tambah anak loro ngono. Joko Jagur karo kaki Jagur Tegese sisi padane wingi-wingi. sawetara dina iki rak ya kowe duweni rasa tanggung jawab kudu bisa ngurmati bocah loro aja nganti padha ngelek aja nganti bisa ora bisa nyukupi saben dinane mergo bocah loro aja sekolah kabeh ya toh saben dina mesti kowe ngetokake biaya Kono ora kowe kudu nyambut gawe Nyambut gawe cekep. sing sregep sing bakune sithik lan berah disyukuri sing barokah nyambut apa wae ora dadi napa sing baku pikantuk rezeki Wis apa sing ngomongake ini sebab urip lan donya iki nek di kebutuhan kaya tanggung jawab sing penuh. Aja nganti butuh pikiran sing dibutuhake bisa nuruti. nyambut gawe iki kewajiban Nek sadurunge aku mangkat nyambut gawe. Mek bedake sebabku sababe apa bocah loro kok dikalungi janur kuning. lah Ah kae. janur kuning minangka syarat lan sarana Syarat sarana. nek Gusti Allah ngijabahi insya-Allah ya iso kabul Oh ngono. jenenge janur iku saka blarak Tetembungane. blarak sanepane wong Jawa wong urip aja nganti tumindak narak-narak Oh ngono. nek wis kuning dadi janur janur pinangka cahya cahya pinangka resike ati lan resike batin Iya. nek wong urip duwe nur duwe cahya resik atine resik penggalihe ya toh insyaallah bakal tindak sing apik sing darani kuning wong urip kudu meningake cipta meningake cipta ki apa ya nyuwun marang kersane Gusti Allah Iya. meningake rasa wong urip duweni rasa lan pangrasa nek wis rumangsa atine apik atine resik kudu duweni rumangsa lan rasa tegese kaya ngono kurang wae ya ngono Wes kaya ngono niki wis aku nyambut gawe. Wong betheke aku arep pesen karo kowe. ya pesen apa Sak durung nyambut gawe wong pesenku dhewe-dhewe kok nganti kok lirwan. Mbok menawa ing kene mengko ana apa saja nyenengake iki nek pancen senajan toko aduh saka ing omah. Mbok tekan iki lek nyambut gawe sing baku mbok gawe sing kalah. Bisa untuk Raja Kaya kanggo murah kabeh anak loro. Kowe dijeko mahal kabeh telu napasen sak foto ambek dhisik. Dijeko mahal kabeh telu jawab. Kaki lagi ya kowe dhewe nak kabeh nak nyambut gawe ning parang. Kowe tak aturi bali sebab ning omah nang bebaya. Najan to aku atuh bakal krasa. oh dadi kaya ngono Tawel itu kabeh apa sing dadi aturmu kakek ya bakal tak istokake ya tenan ya. Nah kaya ngono wong anten saka wetan kok. Assalamualaikum. Thank you.
diutus karo kaki legeye kan supaya kowe njogo omah pojok papat. Lho kok malah mbok tinggal malah bedo nangis ning papan kene kepiye karepmu, nangis kok ora macem. Nangis kok kaya malah kaya sari bobok. Kowe do nangis do apa kowe, Nah, kowe iki yo tak kandhani aja do nangis. Isi-isine bocah wis gedhe-gedhe ditungokno tangga keparuh ki yo ora prayoga. Nek kowe weteng mengeleh ya to, ning mburi njaluk mangan yuwati sing tukang adang, tukang makokan ya to. Apa yo kowe ngeleh apa ora? Yo nek ngeleh ki yo mesti yo ora to. Wong kowe mau wis pamane Pak Pitik ya to. Mas Purnomo ku yo wonge brek loman. Ya to nyogati kowe iwak abu, sego pindang irisane duaki yo godi-godi. Ora ngapane delala sing tiba aku. Ana daginge godi kuwate tak sisihno karepku kok tak gaduh. Bareng tak cokot malah laos. Ini kira ya sobrek. Ya to, ya ora dadi apa-apa ngajikku bumbu. Saiki ngene. Kowe kok do nangis iki ana apa? Ayo matur. Matur sing gamblang supaya aku ngerti apa sing dadi kekarepane atimu. Joko Jagur, kaki Jagur ilang saka omah. Kowe iki kepiye to? Kowe iki wis diperintah marang kaki Geyek. Diutus kono ngreksa jiwa ragane sedulurmu nom loro cacahe Joko Jagur karo kaki Jagur. Ya gene lunga saka omah kowe padha ngerti. Lah ngene mengko nek kaki Geyek anggone nyambut gawe bali tekon marang anake loro nek kasunyatane ora ana ndok omah. Kowe ra wurung lan aku mesti didukani. Ya to? Wis ngene ae ya. Nalika kaki Geyek arep nyambut gawe perintah lan pesen marang aku. Kalamun omah ana apa-apa, ana bebaya apa wae, aku kudune kon madhep ngulon. Jejeg lemah kaping 3 dheweke mesti krasa atine, mesti arep bali. Ya, kabeh apa sing diature Kaki Geyek bakal tak estorake. Kaki Geyek bali Kaki Geyek omah lagi ana bebaya. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngene Kaki Geyek. Ini ngapa? Samestine sajroning atimu ana tandha pitakon. Bener Pak. Yo gini aku nyambut gawe durung sawetara suwe banjur kowe takon bali ning omah. Ya to? Mesti krasa atimu. Rasa atiku beda karo adatan wingi-wingi. Lah kulos kopi. Saiki disarekake atimu luwih dhisik. Oh ngono. Ya to? Jarine nek wong tuwa biyen ki nek teko parang aja diwaduli. Mergo setane jenengklek. Paribasane. Mula iki dilirno atimu supaya adem badanmu. Oh iya. Mengko kowe tak wae ngerti. Apa to sebabe omah iki ana apa? Iki rene wis karo atimu. Wis padhang wis rumoso sarek. Aku tak matur Kang Prasojo. Matur Kang Prasojo blak kok Nalika kowe arep nyambut gawe golek sandang pangan. Aku lan sedulure Papat Supya Amarmut marang Ngaluama mbok pasrahi anakku loro cacahe. Joko Jagur karo Kaki Jagur. Saben dina wis digolong wentah diopeni dijogo jiwa ragane. tegese ora kurang-kurang. Ora kurang-kurang anggone golong wentah. Nanging kasunyatane bengi iki dina iki anakmu loro sak loro ilang saka ini bebasan bocah ki tak jembale tak patene mesti mati. Nek wis mati mestine aku malah rugi dhewe. Sebab ora ketemu sisik kulit sing nyidro kadang itu. Yo. Dina iki tak takonani. tekonono Kaki. Ya amara ulama supiah lan ilmu mana. Nek kabar sing tak topo ature iki leghe. Kadang ana Joko Jagur Kaki Jagur kosok papan. Jadi kabeh kowe ya ora padha ngerti lungane kadang. Pancen bener ya. Nah kok ngono kok coba video-video. Lah mosok kuwi Jadi aku nesu. Ning gandeng tak isorane kaya kontak. Patane kaya apa wis kadung malah bakal sugi dhewe. Dina iki nek kaya ngene. Kowe ngantono bocah ya kudu sing tanpa kondolan, tanpa tilungane kadang manloro. Aku duwe ya kuwi pikiran sing bakal jan nemokake kadang manloro.
nek kawujutanmu kaya ngene iki tak kira ora bakal bisa sebab wujudmu kok dinenoso lumrah. Mbok ora kanthi balane siki droki kadang nom iki bangsa harus tak kira ora padha ngerti. Dina iki sak orane kowe tak sonake karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak sidikara. Wujudmu kaya dene bangsa kan supaya bisa ngambah, bisa nyekel sisik melih padha padane bangsa. Urung tamu tak kira iki durung aduh kok iki papan kene. Enggak, kalau ditindakno tututono. Ayo. Ayo. Tututono ya, untuk beraco. Ayo kakek deye, juri mari mono, meminta barangnya saya Gusti Allah Ta'ala. Kalau dituas bakal Sakwise sedulure tuwa Joko Jagur karo Kaki Jagur mbok kon ngupadi alaning sisik melih. bener. Ning kasunyatane Bali ana ing papan kene nggawa bandan kewan kang gedhe. Mbok menawa iki Kaki Ledya. Kira panjene iki ini sebab nek nitik katuran kewan iki maksud tuh beliau beda karo kewan-kewan kang lumrah. Tak takonani Coba ditekono. Gek amarah ulama suci lan kemu maela. Sakwise tak kon golek kagamu anu Joko Jagur kang ora bisa malah Bali lu badan kewan suwe gedene ngaturake karo aku. Pancen iki ya gitu katawa. Nek pancen iki bocah jane selamat bisa metu ya kuwi kanthi waras saurane go gebari kewan iki lebono. Lebono ayo. Kasunyatane bener Kaki Ledya. Sedulure Bapak Supya Amarana Ngalwama bisa mlebu ning Jiwaraga. Lah, iki kasunyatan, ya toh? Iki kewan kang gedhe wis ana ing pengarepanmu. Kowe sing ati-ati lan waspada. Aja nganti sembrono kowe ngadepi kewan kang gedhe iki. Mergo kewan kang gedhe iki kewan kang galak. Ya toh? Mula takonono dangonono. Sing kanthi gamblang lan cetha terwaca aja nganti tumpang suh. Sing ati-ati kalamun meleset anggo takon pinakon marang kewan kang dhewe iki. Ora-ora mengko bakal kowe cilaka dhewe. Mula sing waspada ya Kaki Ledya. Aku tak nindakake pakaryan nang mburi sing durung rampung pakaryan bakal tak rampungake kuwi dhisik ya. Sing ati-ati tak lagi pangestu. Ya. Ini marang kersane Gusti Allah Ta'ala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek nitik kabar sing tak atur sini lebih panjang bener. Kawujutan kewan iki dudu watake kewan kang sebab nitik katuragane. Rumangsa dibelarang-belarang disawane wujude gegilani. Mripate sak terbang mengawake dene wong. Untune sak linggis-linggis. Ulune gimbal. Nah, cangkeme ambane sak srumbung sumur. Najan apa wae sono paribasane. Galak kaya apa kalah karo manusa sebab urip kaya manusa ana ing donya sing diwajibno puasa kuwi manusa. Nek nganti ora ana manusa puasa tak kira ora ana manusa semene berarti sebab cilik-cilikane goreng semut nyontok apa dene kewan kan semene gedene. Apa ora ngentekno wong nek ora pancen manusa gak puasa. Ya ora bakal ditulung Allah. Ora bakal mundur sak jangkah ngadepi kewan rupane kaya batu iki ya tak takonane bisa terus jauh. Bismillahirrahmanirrahim. Ejote jane sulit sara kang kerabat. Di sana anggon rusak koso sak isore tarik sak dhuwure perek. Ganjel kaya dini-dini malang kok dino ondo. Nek pancen kuwi terjak semua wis mati. Uri saka dipinangkanmu. Arep apa dadi arahmu kanthi gawe cengake wong-wong. Anggone paling salang tunjang sebab ketika gambar bukan gegilane kaya ngono bisa. Pitakon kang pungkasan. Nek pancen bisa ngomong jaka tidune di papan dulung nek di kekarepan apa sing bakal baik kanthi gawe cekake wong kowe. Ayo dina iki ketemu waraku.
sari Gusti Kagatakan. Ayo jagat jujur. Tabuh kawan aku. Takon jenengmu. Donatoro. Bapak pisan lagi iki ketemu. Peti kenalnya. Nitik rupamu ngono aku di karo kowe. Jajal. Rumahke kuping mulai nomor. Kowe kurang toto ngelek moto. Yo ayo. Ya baca ini dulu aku. Sapa? Senat sekolah ngarsamu ini. Sapa? Kalau sing dari Bathara Kala Kowe tok Bathara Kala. Layak-layak nek ana wong ngomong Bathara Kala padha wedi kasingatan gambari gegiyani banget ngene. Yo, najan apa aku ngarep ngandhake. Kalau kaya apa kewan kalah kalau manusa. Aja manusa iki gelem budidaya. Hei, Bathara Kala. ono apa? Pitakon kowe jawab katidur dene Bathara Kala gelas saiki. Dina iki nek sak dene penggal iki mosok susah nang sedih. Sebab aku di putra lo arek Joko Cilakur kaki jagung. Bebasan cek tak nalika semono cilikane tak udang-udang. Wis tutuk akhir diwasa. Dhewene rumangsa ilang sing tanpa padha ngerti kadang-kadang itu wong kae. Aku dina iki arep takon. Pancen kowe sing gagak putraku Joko Cilakur kaki jagung Bathara. Ora salah selahi. Kowe sugih kendel bolowan nyidro ning dadi wong. Bathara Kala. Ono apa? Aja girang-girang kulit dompet kowe kewan kamu wis. Dina iki nek kowe sing nyidro putraku Joko Cilakur kaki jagung. Mau bedake aku njaluk larai nalika semono. Sebab itu ngerti jam dina sasi lan taun. Nek ana critane kaya apa, sejarah-sejarah kaya apa, nek ana dongenge kaya apa. Mula kanthi dalan iki aku tetani. Yo. Nalika aku isih cilik, jenengku Raden Joko Kamjeng panutan wong saka Gunung Serayu. Jadi aku tiba kami Joyo ya. Anggur kocak-kocak sak isine pereng to sak pereng. Terus akeh. Ganjil aja dene iki kan malah menyang den kondo. Iya. Wong sak perlu aku duwe panjoko. Yo kuwi aku abot ngemban gawe Gustiku gamar ora ono ing Lodaya. Dheweke gandrung kapiramu marang kesemane ayu Dewi sing kadeci putrane Prabu. Wis semua jane mesti ning putran. Iya. Rene wong aku dadi sarjane ora ing Lodaya. Banjur aku boleh dipati perlu atau apa? Ana ngalas kedung maglen. Nek kuwi dipati perlu. Nibake sirep dikono. Wewe putih, lugu kumulin. Sekabeh kutu-kutu warna toga. Jen priprayangan, gedruwo, klek-klek, ubul-ubul balas pati. Bedene wong Padha lupuh kaya. kena sirpe pentolan temen. Terus akeh. Rene mampu cedak sumur bersih madu. Banjur aku disubari dipati Bronto. Tegese wani meneh. Kowe. Bisa ngilir perang catur saya Prabu Pupuh. Wong dene dipati putu bisa weruh. Penghapus aku ning sak dunia lalaan. Iya. Banjur aku kelingan yang diwangsit dewa kemudian Semono kae. Doi, kowe besok jadi sakit dewasa. Bakal muni pekewo kang gedhe. Bakal mungsi wong Sumatera Mesir. Ampres gede ke pasrah bubukan. Sawise aku pasrah bubukan. Aku ora duwe jeneng Dembo Kamijaya. Nanging aku duwe jeneng Bathara Kala monggo. Jenengake Bathara Kala Glasik. Kowe gelem jenenge Bathara Kala. Aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging apa? nanging aku njaluk kancah kala mangsa sing titise bapak dalang ibu niku. Tegese manusa-manusa kae. Semono kae pentol karo tepo mari pira. Dek iki kalau semua diwene rolas. Diparingi 12 akeh ben. Rolas mono dibagi ana rong perangan. Diparingi 2 iki dibagi 2 perangan. Sing sak perangan 5, sing 2 perangan 7. Pinter wasis netepi dinten 7 berkenan kasar. Bathara Kala Ono apa? sing pungkasan anti tembungmu iku mau diparing nang masa rolas iki kebayang perangan 5 karo 7 sing 7 manggo dina sing 5 manggo pasar. Dina iki cukup dikiwani jam sasi lan taun. Sebab nalika semua tak kira nek ngelali tak elingake tak semayani nalika dina iku cukup dikiwani jam dina sasi lan taun. Aku njaluk jelase. Sing siji cacahe 5 dina apa, sing loro cacahe 7 dina apa. Oh, kuwi yo tak kopi. Ayo, Aku tak dungake sing sak perang 5. sing 5 dhisik. Kalau ngono gak namung siji. Wong siji. Ora ono tunggale ku mesti dari bocah kontan manting. Kuwi dadi tabrak promo saya. Semono kae janjine pentol nek durung diruwat ning nek wis diruwat aja pisan sampeyan loro. Loro nih. Mbok ono wadon abdan dandane rubuh
dadi cacah kula Mas Edor. Jangkep pokok kaping 3 Bathara. Telune bomono ngadun nipis sama nasi gadi itu tengah bulan. Iya. Kuwi dadi cacah kula Mas Edor. Jangkep pokok kaping 4. Papate bomono ngandul putih oleh ngarepan omah. Ngasihan jangan-jangan rubuh kuwi dadi cacah kula Mas Edor kala. Pungkasan kaping 5 Bathara. Sing kok limo kamono larake. Bareng yang bisa sing itu metune sing ini. Iya. Terus sing dari bocah jero ini. Kuwi dadi cacah kula Mas Edor kala. Iku sing 5 manggon di pasaran. Kowe ngandhake sing loro cacahe 7. Tak dungo sing akan pitu. Kalau menurut anak limo cacai kok lanang kabeh. Karena sing dari Pandhawa 5. Pandhawa 5. Kuwi wajib dibuat sing alam. Semono kae nek wis diruwat betul kae aja nganti wani-wani. Loro nih. Kalau menurut anak limo wedok kabeh kena sing darani barisan Srikandi. Kuwi wajib dibuat sing alam. Jangkep pokok kaping 3 to. Kalau nih bener anak loro. Wedok kabeh kena sing dari kembang sepasang. Kuwi wajib dibuat sing alam. Kaping 4 to. Papate bono meteng olahraga tangan dalam motor pasar. Iya. Kuwi wajib dibuat sing alam. Kaping 5 Limane bonang anak loro. Lanang karo wadon terus dari bocah kedono kedini. Dono kedini. Kuwi wajib dibuat sing alam. Jangkep pokok kaping 6 to. Namai kalau menurut anak telu. Wedok lanang wedok masing dari sendang kabeh pancuran. Kuwi wajib dibuat sing alam. Dah iki pungkasan kaping 7. Sing bapak itu kalau menurut anak loro. Lanang kabeh masing dari geru-gerawan. Oh. Kuwi wajib dibuat sing alam. Lah saiki jeneng ana apa? Ana bocah lanang loro. Wis tak mama satu. Yen kok alang-alang ini tadi kepalaku. Siapa sing ngajak pada rasa kowe iki? Bathara kalah. Sajak suaramu kok dene ya kowe bledek pangambar-ambar kok rumangsa ora sing nandhi kadhik gayam kaya ora wani-wani karo kowe. Semono kae kowe pangling aku diwaspadane sono tembungan pangling aja pang suarane. Sing adep ana ing kene iki aku ngaku-ngaku kaki legeh-legeh wong betheke dudu. Samestine ngono aku perlu karo pawangane ya aku. Ya bener pengen ora usah. Aku apa karane ya? Sajak suaramu koyo lagi metes saka kuburan. Kakone arep apa? Ngene ta iki. Ya. Zaman hen wilahen. Terusake ya. Kakek sing awang-awang. Isih ngomong. Atau atau kitul. Atau wetan lan atau kulon. Iya. Anak-anakmu berkat gede sing padha digone jim setan-setan sak panunggal. Akeh tuan gede, akeh tuan galak. Nanging alas kedul magleng ana geger. Ana padang dudu padang rino. Ana bengi dudu bengi. Ana limbu sedina kabeh itu. Sekabeh kutu-kutu warang cukup padha serang tunjang. Koden sebab ana penawar di Gebok Kamijaya. Kae wong karang padhesan ora sing bakal wani papak kabeh. Nanging ana salah sawiji paungan loro. Sing wani papak iki Gebok Kamijaya. Sopo iki Gusti? Pancen aku nalika sekolah Jawawadi. Bathara kala pas lan bener sing ucapan. Kowe mau sing pungkasan pangandikan tak anti-anti. Kowe mau ngandhake, ngapuke Gebok Kamijaya Asita Gondol Mayuke kabeh ora ana padha wani kena. Ning kuasane salah sawiji wong loro sing wani nyekel ilcamane Loka Sembaran. Semono kae ora sing wani nyekel Gebok Kamijaya bentuk karo tebel pawongane ya. Oh, kowe to. Lah sing bisa jupuk penghapus aku ning sak dunia lan sapa ditemen. Ora bakal selai nalika semono bentuk karo tebel pawongane ya aku ki meneh. Lah sing awet jeneng Bathara Kawas dadi kawas semono sapa kae? Asale Gebok Kamijaya nganti Bathara sing jenengake nalika semono ora liya bentuk karo tebel pawongane ya aku. Lah sing awet cadah kala masa titis sing bopot kamu buku duwene ora. Sapa ditemen? Semono bakal selai bentuk karo tebel sing mari semono. Lah iki pitaku sing Ayo terusake. iki ana bocah karo anak loro. Wis dadi momong satu. Terus kowe nganggo dalan piye Nek dipakai? ngono jebul kowe iki lali wantane lali janjine pedhol karo tebel nalika ana Asita Gondol Mayu. Kowe ngandhake. Galak-galak apa kewan karo iso sebab bocah kae senajan to nang masuk ketara. Pawange pedhol karo tebel nalika semono tak kira semene padha ngerti. Nek durung diwat kena kok ganggu kena kok mangsa. Sing rolas nek aturake tah kongko dina iki senajan to
bocah kae lain loro anane katekis bocah ugir berlawan nanda setro bocah kae tak ruwat tak purwakala tawat sawangan janjine betul karo tebem nek wis tondo kaya ngene iki teges wis diruwat lali dislametno kowe kok wasih wani-wani ganggu lali janjine betul karo sawangan sik diteri di sawang sik. Oh, ya betul. Nah, piye? Sak bekar kali saiki dina aku sih. Artine Jempol bocah sing tak musuh mau anak mau. lho. Bocah loro Joko Jagur kaki jlakur lho, paribasane bocah ke dendel kuwi ayam paribasane. Aku dadi parang kutane bapake sebab aku nanggo semono, dene paringan bapake Purnama semono kae, aku wis gelem nanggung resikune bocah loro bisa sono. Nek kok nganti dendel kulit ayam paribasane aku dadi parang kutane sembrono. Ngene aku. Piye. Senajan putramu tak mau dipati kedua. Ora bisa kau. Sing parang-parang nang sak jeneng Alah, kewan yo ngono watake kewan yo ora dhisik. Nek tak sawate bocah dedek ora sepiro, dhuwure ya rada gedhe ora sepiro. Cangkemen ambane sak sumbung-sumbung bocah loro papane kok mlebu ngono kok untalke ora ya kuwi ora ono ya kuwi sejam ora semenit pak gendeng wae. Lha kowe ngandake malah kok diondo kok kemah-kemah kowe mau ngandake atos kok diwat sebab bedane tak kalungi janur kuning jagane. Janur kuning jagane kae bebasna dadi bareng. Mau pira kok kanggo syarat sarono. Sapa kang baket tukang janur kuning jagane bebasan dipet ora dhewe setan ora bakal diyan. Ora ana sejar bakat demo. Ora dadi ngopo-opo. Sebab kae cilik barenge pira kok kanggo sarono. Mula nyawa kok dudu kae cilik. Senajan cilik nek kanggo sarono. Gusti Allah ijabahi gawe kesalahan bocah ora kewan dalan kanthi janur kuning. Betul ora? Apa? Dina iki nek teko kowe sing kliru. Dina iki nek kowe kudu anut aku bakal tak uripi tak pangapura ganti tumbelan Jokone. Aku jalur ta Joko Jagur Jok. Iku kaki Jagur kanthi wae jati-jati kemangane wae iku njaluk apa tak turuti. Oh, ini kowe njaluk utahe Joko Jagur. Iya. Tak sago iki. Sago. Nanging Nanging apa? aku di penjaluk. Kuwi njaluk apa yo. Yen pancen iki bisa wujud Bisa wujude raga kanjelan sapa kanthi didosong dening kain gemenya seta bakal tak utahe janji sepane walaya kepane janji. Bisa ngutake kanthi walo jati-jati tumekane walaya njaluk raga sing kanthi langsung tegese Jawa ya kanthi raga tak wae pitik urip asal kowe kas lahir batin dulu. siji dadi pitakonan Apa kuwi? sing pungkasan hati-hati hati tanggung mau raga kanthi langsung sing dikemul-kemul boleh setok artine apa wedine apa. Oh, kuwi yo tak koke. Ngene ta lek iki. Piye? Apa sebabnya Bathara Kala? Kok njaluk raga kanjang suku kanthi didosong dening kain gemenya seta. Iya. Iku mung kewertisen supaya kanggo nyuceni badan sian Joko Jagur kaki Oh, Jagur. ngono. Sing supaya bocah kuwi metu dawuhe wong lanang wadon. Iya. Tekun ning nggon agamane. Alhamdulillah. Anut ning nggon pemerintahane. Rabbil alamin. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh lan saleh ngono. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek tak sarang wujudmu Allah, ya kuwi Bathara Kala ning ora dhewe dedoan kuwi jebol apik. Ya kabeh nyawang nek nyawang kok aja dupeh kuwi suarane utawa wujude. Sing baku ya kuwi kowe tak galuk. Bocah loro taruh kata bakat tak wujude. Ayo. Ya Joko Jagur kaki Jagur ketok. Ayo, aku ki malah samar. Sabare. Lah padha irenge ngene iki. Apa-apa. Saiki kanon ngomong ya seneng-seneng rencana. Ngene iki malah dadekno siji karo rangkul-rangkulan. Saking tresnane kagawe. Iya wani sedrono. Ya to. Wis tak gumuni wis ragame padha. Yo ayo caci lek iki boy-boy ireng nek sing tuwa malah abang. Ngene iki rumong pisan apa ora kowe sakile ya. Ora iso didukani Pak. Ah,
iki rene bocah loro iki iso bali waras. selamat waras ora sisik kulite wae Ora ngene walah. pokoke bocah lemu-lemu ganteng-ganteng Wah, tiwu-tiwu kene. iki kan wong tuwa rumangsa bunga Bunga seneng. rene jaya sunat malah ora Sesuk disunatake kok. iki wis bali iki wong tuwa biyen iki nek suwe ora tau ketemu karo anak lan putu rumangsa bobong rasane ngatine biasane dikundang apa kudang apa ora Lah, kowe tak aku mudang. ayo kowe wong kowe pahane Aku sing mudang. yo Jane iki wong lanang kok mudang sama. Ayo, wong iki jalanan-jalanan lho sholawatan. Sholatu. kaya sing hari ala sing sapa sing ngakeh-ngakehno maca selawat besok untuk manfaate Kanjeng Nabi. Amin. Lah iki nek disolawati bocah loro iki ben sregep ngaji, ben sregep ibadah sekolah. Amin. Ben luwung ilmu lan luwung ketemu. Mergo kanthi selawat. Nah saiki ayo lah kaya ngono. Iki juga karo bocah lanang, Bocah lho kudu lanang. nang terus. Tuku jenang ning pasar Kudus. Lunga dhewe ning isor Klopo. Pancen panah. Anakku lanang loro rupane bagus. Esune gedhe pinter karo wong tuwa. Sholawat. Sabar patung sebeten wae. Ya, wis dikotakake. Mundur jana ali Broto. Sawisé Bathara Kala mbok menehi pitik urip. Pangguripan lho. Rumangsa seneng lan bungah rasane atine. Lah saiki janjine Bathara Kala marang kowe lan aku apa kakek? Ayo dibacotake. Bathara Kala. Apa? Kabeh payun padha kawujudan. Lho payun wis tak wujudi kok sok baline payunku ki wis wujudi. Ning dina iki aku lega. Uga bapak ora uga Ibu Asyah yo lega. Mbok menawa wae kowe ora nyetak sedina rong dina setahun sasi bakale kowe arep tindak ngono neh. Dina iki tak kon sumpah pastone papan kene ben sene bapak langsung gede. Ayo, Ya, dipati bener. janji yo karo aku. Rene aku dijaluk lan dijaluk ngono kuwi bisa wujud. Ayo. Nek kene bener-bener bakal dadi aku. Ayo. Mulai waktu dino iki Dina malam Senin wage. aku ora bakal ali mecak-mecak bumine Joko Jabal kaki. Iya, bagus. Sing kabeh kutu-kutu warna toko. Jil beri perayangan. Gendruwo, lengkek, bulbul panas-panas. Ya, sapa polah. Kuwi bono aku kabeh. Ayo. Kalau mau siji lan siji sing kepengin ganggu. Joko Jabal kaki jago aku sisih kok halang langit dibanding. Kaya ngono. Kejupur saka kuwi aku bakal nyampurake sekolah-sekolah semanggono iki blat papat sing sosok ganggu anak putune bobat tapi Ayo bodo keblak
ya sepisah siji yen ana saka wetan saka wetan ditulak saka kulon bali wetan bali wetan yen saka kulon saka kulon ditulak saka wetan bali kulon bali kulon yen saka kidul ditulak saka lor bali kidul yen saka lor ditulak saka kidul bali ngalor bagus dadi tengah konsep papan panggonane Joko Jago kaki jago sakwargane kanthi disiseni bopat dalan buka dibagi amin amin tak terus paling pulang guru matur aku mau sekolah nyerak jaluk papan padunaturan umben-umben aku dibantu Bathara Kala mong semono dadi sukrah pasti perkaraku ora ngaku tok sing diseni kabeh pamirsa sing raundane Bapak Purnomo Paduseni janjiku kaya ngono bakal tak istokno utawa tak ugemi apa ganti janjimu nalika sore ya nek kowe njaluk papan gunung kang supaya bisa mondok bisa manggon ana ing papan gunung sak lawase sadurunge aku menghargai dina sesuk anggone sunat si kenang Joko Jagur muga-muga kowe dungane slamet lunga tekane bocah ya kok anggone sunat saka ing kedokteran nganti tekan omah ora ana sanji apa-apa lan muga wae anggone sunat tinggal bisa mari kok dene bocah kang ya kok kanca-kancane nyayane kae nek kejar papan dulu saka kene arek itu mulon glagah rayoke panggonamu idang kejaran radu blatung pakanamu rawa sedo bende-bendamu ning kok sok bali Bathara Kala betul karo tetep dijanji karo Bathara Sadar kowe aja pati-pati lilir durute aja ngatur sok liwat ana aja ngati lilir nek isih nemah lilir kagetan wis kabeh anakku kene bapak dan ibu kok kowe sadang kacer pamase juga wis karo kae bisa disekono berake dadah asal sak isine komplit gawane kabeh ana Setro Gondol Payu tak ucali kembang jeruk rojol bali omah panik sawise Bathara Kala mbawenehi papan gunung apa-apanake ategese swara wani ganggu wis ora wani meneh marang bumi klarasi Joko Jelaguran kaki Jelagur lah ngene iki mau kowe karo aku gawe jeneng samaran ning kasunyatane bisa menepake sengkara-sengkara sing nyam arep ganggu gawe ha iki ning kowe karo aku gawe jeneng samaran ya saiki rene Bathara Kala wis manggon ning papan dununge kowe karo aku jeneng samaran bali jenenge maune meneh lah mau nek kakek geyek dadi betul meneh aku kakek geyek dadi betul lah bocah wong iku mesti kok kaya jeneng samaran Joko Jagur kaki Jagur dibalekake jeneng sing asli meneh nah iki rene kowe mau janji karo Mas Purnomo saiki Pak Mas Purnomo diundang papan kene Pak Purnomo nika nggih iki ngeten Pak sedherek saking pasor ing mriki kula aturi mudhari kupat luar mangke Bismillahirrahmanirrahim kanthi nyuwun karo rinane Gusti Allah Subhanahu wa kanthi lantaran kupat luar kupat pinaka kanggo nebus iku sukertaning putra-putrane kabeh Bapak Purnomo slamet dadi bocah saleh lan saleh amin Allahumma amin sajen ing desa Payaman iki ya kok dikabakal Sokarang Rawa dicekal balik Payaman Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Pak Purnomo ngudari kupat luar ateges luar-luar apa sing dadi Joko panjangane anggone Bogo Kromo marang putrane loro kupat ya kupat ateges wong urip nek ana lupat kubute muga-muga Gusti Allah taala paring pangapura wong urip kok ora luput saka salah sekeliru Kaliputan nah ngoten Pak Mas Purnomo niki kaping kalih niki putra-putra panjenengan
dipun tampi nggih. Lah niki senajan sandangane sing saben dina dinggo padha karo jiwa ragane. Ya toh. Mangke sandangan kali niki dipun pendem, dipun kubur. Wonten ing bukit waras piyambak, mangke kali Basumati. Lah niki tetembungane anggone ngubur marang sandangan kala cacahe. Nek iki adat Jawa kudu ya ditembung cara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mendem sandangane anakku, ning aku mendem sing kalane sak keluargaku. Moga-moga diparing selamat nyuwun ringgane Allah Subhanahu wa taala, mangke dipatekai nggih supados kabur. Monggo dipun tindakaken. Iki ana sartan sarana. Toh, iki kok ana tembur tegese apa tembur? Tembur tegese kon jembara kadate Bapak Tul Ibu Asia, nek dina iki biarawake tangga teparo kadamel yaiku taruna padha nyekseni nek dheweke ngruwat putra-putrane loro. Sadurunge tembur kok ana beras kuning tegese. Tegese beras kuning ngene ngopi pirang taun lagi takon dina iki dibarengake sunate anake. Oh, kaya kembang setaman to. Tambahkan bisa asal iman iso iman, asal uman bisa uman. Duit cilik-cilik receh tegese. Pungkasan duit cilik iki tegese duit kewajiban. Kuwi kewajibane brosur ning alam dunya ya. Dadi wong kok dhewe bang sing gedhe, ya toh. Bisane sampurna to. Kudune disebar papake seni boko angkose gedhe ana desa Payaman. Oh, kaya ngono. Awo apa? Awo apa? Lagi kok ana godhong-godhong telu cacah itu apa Kak? Sarana sing nomor loro. Iki sing tak asta iki godhong telu wernane. Iya. Siji godhong alang-alang, loro godhong apa-apa, telu godhong kowe. Apa regine to? Werdine kabeh siji-sijine kae, siji godhong alang-alang ora saja apa-apa, sebab ana godhong apa-apa ora sejarah bakatu ngomong, sebab ana godhong kowe lebih sak ben watan iki le nyambut gawe iki Bapak Purnomo lan Ibu Asia sakmarga gemah patotur raja prasada urip kabeh lagi usahane. Ya, bisa cuma pak rezekine. Aduh kok marang bulahe. Bisane sampurna. Iki bare papan sing bapak syarat sarana sing pamungkas. Kok ana pendhil cilik ana tutupe to. Iki tembungan pisan kae ana tembungan pasuk pasane jangkep jangkepe wong Jawa kurang ruwatan tok nek wong Jawa iki isih kurang. Lah iki dijangkepake wis dibuat beniki. Oh, kono. Lah iki pendhil cilik ana tutupe tegese menungso urip ning alam dunya nek dunya kacat ora sadi. Lali-lali lagi ditutupi. Mung gak kabeh awake dhewe. Lah iki bisane sampurna to. Iki Pak Papan iki seni bapak angkose berti nang desa Payaman nang Karanganyar. Apa apa? Apa apa? Apa apa? Sakwise pendhil cilik utawa pasukan mbok tibake ana Siti Bantara. Kok ana suarane makyar jumbuh karo aten-atenane pikirane Bapak Purnomo Ibu Asia. Rene setahun-tahun pindhono kae durung lakon. Nek dene wong Jawa kae gak ada loro lanang-lanang jarene ana cetok jarene diruwat kok. Nanti iki kok alur lakon. Lah iki dikelakon dikeras iku pantes menawa anake sesuk rumangsa bungah ati makyar kok dipasuk ateges pajak kali ya toh. Sajroning pasukan kok ana kewane sak kembaran loro tegese. Ya loro kae isen-isene donya loro. Ana rina, Kudu ana bengi, ana lanang, kudu ana wadon, ana ganteng. yo ana sing alit. Aku digandar sing ganteng. Sing elek. Yo kowe. Lah aku Aja melu wong sing donya ana. Bek loro dipilah salah siji yo wis aja meri ya. Bener-bener. Lah isine donya. Ana loro. Yo ana edan Yo ana sing waras. sing edan kowe. Sing waras Aku. lho aku meneh. Lho yo aja melu wong sing donya. Nah, sini loro
kok. Ono. Dipilih salah siji tau kowe. Yo ono sugih. Yo ana sing ora duwe. Aku digajar sing sugih. Lah sing ora duwe. Yo kowe. Aku meneh. Ora wong sing donya loro aja. Aja meri, ora dhisik. Lah ono swarga. Ana neraka. Besok aku digajar ndok swarga. Dadi apa? Yo kowe. Yo ora kowe kabeh yo ora apa-apa. Kaya iki biasane kelas kambor. Lah iki ngene to, iki pangrawatan wis rampung. Oh, Sabut sabar iki. sabar iki diwenehi Ana lanjutane. sholatan. Dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, para kadang muda kakung putri makatan paripurnaning dadi pangrawatan ing dalu punika. Ambok bilih wonten kekiranganipun Bapak Antawicana Antapa tindak tanduk saha suku kirang meranani saha kirang sepakat wonten ing manah panjenengan dika sedaya kula sak kanca rombongan warga utama nyuwun agunging samudra pangarsami ingkang ageng. Kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.